pentas sak dhewe. Wah, tahun wingi wis Mas Jendra karo Pak Angko saiki. Awak dhewe karo Pak Angko. Wong ya wis dadi agenda rutin. Kampunge dhewe kene iki tiap taun ngadake wayangan. Yo ditungake muga-muga wayang tetep kuncara ana ing Desa Karangasem Pulosari. Tepuk tangan untuk Karangasem Pulosari. Yo, mumpung. Ayo dikayengke. Senajan awakku lagi ra penak. Seminggu wis ora apa-apa. Kuwi pikir kari. Ayo sementing disemangatke. Ben tambah bayeng. Diaturne tembang sing cocok karo acarane. Dalam rangka tasyakuran warga dan memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74. Ayo diaturne tembang lancaran 45. Kanca-kanca siap? Siap. Semangat atur.
ono. Ono ra kompak. Sik. Nah, iki sing paling penting. Kanggo sing rewang dina iki RT 15. Sing bar entuk wedhus ndek iki, mesti iki semangat iki. Merdeka! Aledi, rempem. Merdeka! Ah, ngono lagi. Merdeka! Olah sik ngaget. Weh, Kang, kok jeng irem to, Kang? Wah, iya no, Dik. Awak dhewe bengi iki disengkuyung karo Sanggar Sarutama. Wis Sanggar Sarutama, Kang. Oh, Dik. Sing pimpinane Bapak Mujiono kalian Mas Inggih kuwi to, Kang? Oh, Dik. Kabeh sing nabuh iki ya dalang lho, Dik. Lha apa ya, Kang? Lah sing nabuh wedok kaya dalang, Kang. Wah, ya dalang. Kuwi dalang putri jenenge Pak Dias. Berarti dalang kuwi ya ora kudu iso dalang tok no, Kang. Ono, Dik. Kudu iso nabuh lan nembang no, Kang. Wah, ono. Wah, aku jane nembang iki, Kang. Ayo, ame nembang apa? Kendang cepet. Aku kuwi lak wis suwe ora nggo sing ngene iki lho, Kang. Piye kae? Duwelele. Wah, kok durung ana jawab iki. Duwelele. Duwelele. Bang Sarsor Kolongan. Duet karo Gerong. Ayo, Gerong siap? Siap. Sarsor Kolongan. Retete. Taoyae. Retete. Taoyae. Yen kecanda. Jadi kawe. Koljar
ndek ngene iki rasane ame nembang iki. Oke, sampai truk mau nembang apa? Silahkan. Aku arep nembang kok ewaku. Tembang iki khusus kanggo petani-petani Karangasem Purwosari. Muga-muga tandure subur, omone lebur, panene iso gawe makmur. Allahumma amin. Nek wis panen terus diselepe ngene mbahku, Mbah Sukadi. Ya mer ning luar kene kita lho. Ning gang kono ki tok. Oh lah adik iki ora dagelan anda promosi. Becang cepetang. Yo. Purwosari Karangasem nyang lampu apik tenan kelap-kelip kaya bintang langit. Ana sing digawe mlengkung, ana sing digawe jajar-jajar ning omah. Pokoke apik. Wah, iya ya Kang. Dadi Kak Karangasem kene iki nandhakake guyub rukun, gampang dinoto lan berpikir maju. Wah iya ya Kang. Kantunge resik, rapi, bener-bener kampung idaman. Tepuk tangan buat Karangasem Purwosari. Ayo, sing gegocekan wis awak dhewe iki jeneng tugas piket Joko Kayangan Suralaya. Kang, kae lho, eneng butuh bareng ngamuk, sebar-sebar badhe bondo bareng. Dorong Katut Kaca. Wah, kudu lapon dorong Katut Kaca iki.